sirepe sang Hyang Arpa gumantine wengi. Nalika semono pitados manut jaring para bujangga, Samirana datan lumampah gegodhongan tan ana ingkang obah. Hyang Pertunggupati jumedhul saka pangwitan. Nadyanto kalingan mega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat. Nyunari madyaning jagat pakliran kasat netra kanan kiring. Kekayon ngaduk jejeg. Meratena ilamun iku sengatik mongso kesongo udaring bujonggo. Yaiku alaming goro-goro. Samudra Lir Dwadri Triwerjita pecat kendon catur weso kabab rubuh panca wilabuh Eka bawana geter eka wilangan sawiji bawana jagat geter wis ngarani ubah Wantring goro-goro jagat ubah langit kendelong bumi gendut Ngerta padha wateke akeh lindu gedhe Dwi Samudra Lir Dwadri Dwi wilangan loro samudra segoro Juladri tegese umep Pantring goro-goro Segoro umep sulungan tariksa Ngertopoto watake banjir bandan Tri werjito pecat kendon Tri milangan telu werjito gegermet pecat mati kendon papan Pantring goro-goro gegermet metu mati nggone sak paran-paran metandani hawani panas Ngertopoto watake okeh laloro Catur werso kabab rubuh Catur wilangan papat Wekso kekayon kabab angin rubuh ambruk. Pantring goro-goro. Okeh kayon kang gedhe padha ambruk pedhot oyote katempuh maruta. Ngerta padha wateke okeh baran ingkang klera-kleru. Panca kuwi labuh. Panca wilangan lima kuwi beri-beran labuh mati. Pantring goro-goro manuk mabur mati tanpa sebab mertandani mungsa pagebluk. Ngerta padha wateke okeh pepati. Jumbuh jaring pujangga, wong mati sewu dalati. Nalika semono minangka nambah adaning pangaribawa goro-goro. Kayon Purojati kang ketingal adek jejeg madyaning jagat pakliran. Kayon Purojati ginambaran pojokan telu pang papat godhong songo. Gambar kewan mawarna-warna. Sarta ginambaran baladegang loro cacahe. Gandaro kembar manikan ing rumeksa kori matangkep lawang ing kautaman dalane swarga. Kang winengku ndak-undakan pitung perkara. Nggambarake lamun kayon Purojati kayon kayuning urip purwa witan sejati sejatine dumadi. Pramila pojokane telu mratinani. Lamun dumadining jalam manungsa urip nyang ngarsa padha wiwit ora ana dadi ana bali marang ora ana. Tan prabeda lamun gesang wimadya padha kedurungan
Cipto, Roslan Karso. Pang papat gambarake lamun uripe manungsa kedunungan hawa patang perkara. Anap siring bumi geni banyu lan angin. Wahyane lenggah menyang alamah amarah supiah lan mutmainah. Gambar kewan mawar-waro yen ora selak. Urip menyang ngertu padha kedunungan watakin kewan. Ginambaran baladekan loro cacahe mratenane iki sing jagat rong perkara. Jagat gumlar isine padhang peteng yen uriping jalmu kedunungan lahir karo batin. Ngake tembiyen to jalmu gayu marang kautaman, gayu marang swarga. Kudu bisa ngambah alam pitung perkara. Jumbuh pitung undak-undakan pitu cacahe. Siji siriah, loro rokiah, telu nuriah, papat nuriah luhur, limo hurudiah, enam hurudiah luhur, pitu luhur pribadi. Kang rumeksa gandharwa kalih, sinebat cingkara bala, bala poto. Sak juga nggo bakar kentono si tirta kamandanu, kamandanu ya banyu penguripan, sak juga nggo goto kiai pecat nyowo. Kalamun ana jalmu kang arsa gayu marang swarga, ninggah raga. Raga bali asal mula bukane sukma gawe swarga kudu ngambah alam pitung perkara. Sakwise paripurna ngambah alam pitung perkara. Dumugi ing pungkasan den punduti prisa pikulun cingkara bala-bala poto. Kanthi pangandikan, "Heh wong donya oleh-oleh mopo." Ora bisa ngaturke sangkan paring dumadi Purmadi Wusana. Dawai godo pecat nyawa. Lebur papan tanu dadi. Labet jawata sifat adil. Tetesi banyu penguripan waluya temah jati, jati temah waluya. Sigro kadangu kang rembah kaping kalih, "Heh wong donya oleh-oleh mopo." Ora iso ngaturake Purmadi Wusana. Dawai godo pecat nyawa lebur dadi awuh kandhane. Dewa kagungan penggalih Palamarta. Tetesi banyu penguripan sepisan meneh. Waluya temah jati. Sigro kadangu rambah kang kaping tiga. "Heh wong donya oleh-oleh mopo." Ora bisa ngaturake sangkan parane dumadi. Dawai godo pecat nyawa kang pungkasan. Dadi awu kandhane sigro den sorok nyemplung neraka jahanan. Jati kapranyata condor sengkaraning kain pur jati hamung kagem nambah daning pengaribo goro-goro. Goro-goro tetilo hamung kagem hormati jemuring perpat ponokawan. Semar garing petuk sarto bagung. Labat iku ponokawan parandiri diwong jawantah. Nyarangi padangi jagat sokoto yuh doyo panguasani wangpo duwenang. Perpat ponokawan nipur penggalih ketinggal alon alirih penggaing ponokawan catur wau. Thank you.
menol menol. Eh, tekan mangsane goro-goro. Monggo rumangsamu di papan padha wae janjimu ni pas goro-goro mesti Petruk jedul. Nek nah, Petruk metu jogetan terus tembangan sak pitulute seneng-seneng sak watara. Aku iso maca batine sing dolenggahan kae. Nek ora selak tak batang cara cangkrimane. Wis saene kok urung goro-goro kae. Nyatane bareng Petruk metu mak jedul dikendangi iramane kepenak. Wah, rumangsa bombong atiku. Keringan karo kewajiban. Bot-bote ngabot ngemban dawuh. Saka panjenengane Mbah Wongso. Sinengkuyung putra wayah. Petruk supaya ngregengake nggone kagungan perlu tanggap parsa. Monggo pas barengi sasi Agustus. Negaraku padha nganakake keramaian padha ngiling-iling bab wis 44 taun lawase negaraku wasko tangane penjajah. Ya arep saya ora tak nggo sayah ngrekoso ora ngrekoso mapan wis aguh. Mongko nalika semana kelingan sing butuh Mbah Wongso tindak ning gone Petruk le dawuh ya cetha banget. Anu Mas Petruk, mongso bodho anjing dinten malam Rebo kliwon. Mas Petruk sak kanca kula suwun ngregengake putra wayah Mbah Wongso duwe perlu tanggap parsa. Aku ya matur nggih sendika. Sakwise Petruk matur sendika kelakon bengi kisuan mrene. Ya omong sing tak gumuni lho. Petruk iki tak kira nek ning njaga nalan iki wis kewulu. Angger piye wis do preso. Cilik-cilikane Petruk nek dolan ya mrene, nek golek manuk ya tekan kene. Nek mancing ya tekan kene. Sing tak gumuni sing dutus Mbah Wongso kok isa-isane takon karo Petruk. Jurusane iki nek Petruk teng njaga nalan pinten, Mas? Monggo nek jane dirasake ora penak. Seni piranti mbiwarake dawing praja. Seni piranti nggugah penggali sanak sing ora ngerti sejatine urip niku seni. Aja ngrembug duwe caru. Nek krungu wong manca, seni kok duit niku gombal apa? Aja ngrembug duwe. Gaming duga-dugane sampean pripun? Tenggang rasa tak turu ngagem. Petruk niki wae nyuwunke gamelan wayang nganggo truk ya ming truk le nyewa. Kanca-kanca niki mbokae mbok sithik ngomah diarep-arep. Tugas-tugane sampean piye aja ngrembug dhuwit. Nggih waton kira-kira kon ngandani omah wis trima kok Petruk. Ya sing baku Petruk ning melek sewengi omong rano kancane. Nenuwun karo Dewa Kang Hakarya Jagat. Muga-muga putra wayah mardi santosaning budi tansah pinaringan panjang yuswa. Ayem-ayem tentrem. Apa sing digayuh kasembadan? Saya katon ngrembaka paguyuban mardi santosaning budi. Luwih-luwih panjenengane Mbah Wongso tak sesuwun di paringono panjang yuswa tutup le momong putra wayah kanthi didasari sabar nrimo tawakal. Sanak kadhasih do lenggah tirakatan ya tak sesuwun karo dewa sing mbreng jagat. Munggo ana sing nyambut gawe ngayayai dawuh pemerintah munggah pangkate mundhak belanjane. Nek ana sing nyambut gawe dadi dokter krepa nyuntik ning aja kae wong lara. Sing do bakul lariso dagangane gedhe bepatene. Nek ana sing nyambut gawe buka bingkil pit nek ana pit liwat jeblok obane. Kabeh ben entuk rejeki. Kosok bani sampean nggih kula suwuni donga pamuji sampean kabeh. Petruk ngayahi pegawean bengi iki rampung kali sambikala sesuk Petruk mulih tekan meslamet terus tampa manjer liyane. Oh ngoten. Jenengane Jopi Luji. Tak nembang. Mumpung warang gono kumplit, konco penabuh kumplit,
kini ora dasar ketimane Mbah Wongso karo sanak kadang ora kelakon. Wah, kanca penabuh tak cacah ana 35 kowe. Ora kaya dek mben kae. Angger arep mangkat nyambut kae bingung. Nah, piye to? Iya go semono do mayang dhewe-dhewe to. Sing mayang ning kenteng, ana sing ning kebon, ayo. Wis. Jagake ngoyo-yo malah abot-abot nuruti Mbang Jeruk, ayo wis. Ning ayo. Werna-werna wae. Ya pancen dasare mangsane gek sasi apik. Tindring gamelan. Gempol 5, Mas. Matur nuwun. Kenong lara siji, Mas. Matur nuwun. Sih do melek kabeh. Saya ini kok dasare tas cok bensin ya. Mesti melek mbuh kopi mbuh udu ki mau. Warang gono papat tampil ke muka saur manuk. Siji, loro, telu, dados. Matur nuwun. Kanca penabuh wiwit nggon bunang tekan nggon gong saur manuk jiro lu dados. Matur nuwun. Nek sing isih sehat ngono ya cetha banget. Nek wis sing setengah waras ya. Ati-ati diloki ya. Sesuk yang padha wae. Ngarang ya kanca kahi werna-werna. Ning nek mengro apale lumrah. Salin saiki. Tirokno ya. Sinden papat maju bareng. Ra ra cira, ra. Awas. Leru awas. Ra ra cira, ra cira cira. Yo nok yo. Dados. Ra ra cira, ra cira cira. Matur nuwun. Nek lumrah mesti giyeng banget iki yo. Sindene cekak-ceket. Kanca penabuh sarmano dados. Matur nuwun. Sing ngegong ijen, ayo. Loh, ra ora muni yo. Wedhus iki. Andene kurang 50 wing ngoyak. Ora pati-pati mulek durung digenepi. Mingko muni loro jiro kok malah lambene dipeniteni ya. Sing gampang kepenak dirungokke. Klintang klintang. Yo no. Klintang klintang Bapak, Mas. Yuk. Oh,
gitare wong rebab ki cara gitare tanpa anggo krip. Dadi drijine grayah-grayah. Gamelan semono kabeh tak senengi sing ora tak seneng kok mung siter. Wis. Dasare sing iprake ndugal-ndugale. Le nyir mongko jejer sinden, wis ngerti sindene mau do ratus. Lengi terus serok-serok ke suara ni nganting kecing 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 kecing. Kaya wong nyemoni. Aning watake sindene wong dablek dablek. Arepo disemoni kecing kecing kecing. Sindene yo ben yo ben yo ben yo ben. Iso wangsulan. Klintong klintong goyang Semarang kepenak. Ewo semanten garengkang gareng rungitok mriki.